Niki lho, nek ngarepe mata niki wis gak iso, ngukuri niku gak iso. Ya napa iso diparingi barokah? Nita, jadi napa kuncine ngadepi fakir niku ayo trimon apa sing nek ngarepe mo? Syukur ana dhisik. Lah, mek pun sama niku iso nyukuri dipun paringi manahipun ingkang jembar dening Gusti Allah, akhire dadi adem, gak nyalakno sapa wae ing dalem melarate kala wau, sampe sing salakno niku awake dhewe. Awake dhewe nggih ya Allah. Mek kula niku ngeten-ngeten niku ya Allah. Dados rupek ingkang kados makaten ya Allah niku mboten enten malih ya Allah, pancen salah kula piyambak ya Allah, wekdal kula wingin-winginane seneng cukup jembar mboten saged syukur estu dhateng panjenengan. Iki lho nek wong jembar niku